kang garpe iman percaya ananing Gusti percaya kitab suci percaya mring malaikat miwah Rasulillah percaya ananing takdir miwah dina akhir aja bulan garwa ning wang agawe citing gale nganggo minyak wangi sik artiga drem rara apa kang si natya taratam tu tak tu ruti ibarat kowe kangen karo aku? Pancen aku wong ngangeni kok dia. Pancen kok pancen bagus. Kowe nyawang aku lak gemeske to? Gemeske aku kowe tak. Diajeng dalem Kang Mas. Bubuk nek ya. Kok bubuk piye to? Lah kowe wis gemes karo aku lho. Ijek yang mene kok ya. Lumampat tanpa ing madyane jala niti temah gonceng hangge jong neng paku tuluk
yen tak sawang-sawang pancen iki beda si Tanjung bengi. Kok benten kados pundi to? Sakwuse tak tinggal lunga udakara 3 wulan. Aku kondurke kok beda. Benten kados pundi? Apa bener omongane wong-wong yen to sakjroning tak tinggal wis tumindak sedeng si Tanjung. Sing ngendika sinten? Rasa temu aku. Sing ngendika Wis, sinten? rasa temu. Kula mboten nate Aku tumindak nesu kados tenan. makatan to, Mas. Aku nesu tenan si Tanjung. Heeh, sabar. Tanjung. Wong anget terus ngene iki ana, Pak. Wani aku. Mbok lus ngene aku malah lunga. Ya kan ya ben aja nesu ngono lho karepe to. Si Tanjung, ora iso. Aku kudu nesu karo. Boten sing ngendikan iku sinten? Pak Bayan Sarsono. Pak Bayan napa leres jenengan ngendika kados mekaten Pak Bayan? Oh mboten. Jarene sakwuse aku jengkar saka dalem kepatihan, wis tumindak sedeng karo Patih Sila Adikrama. Bener ora si Tanjung? Kula mboten nate tumindak kados mekaten lho Kang Mas. Tanjung. Wong kula niku tresna sangat kali Kowe ora san demok-demok aku. Siti. Si Tanjung. Aku lunga saka dalem kepatihan ngupadi tumbaling praja sing awujud mas 7 lengkung lan gumbala 7 gelung. Nanging sawuse kowe tak tinggal malah kowe lemeran si Tanjung. Kang Mas kula niku tresna sangat kali panjenengan lho Kang Mas. Yen kowe tresna kudune ora tumindak ngono si Jenengan Tanjung. mboten percaya. Sing ngomong Pak Sumino ya ngono. Napa nggih Pak Sukino? Pak Lurah, Pak Lurah, napa nggih Pak Lurah? si Tanjung. Kang Mas. Kowe dhisik wong cilik wong keangklik tak pundhut garwa, tak umbulke derajat. Nanging sakwuse kowe dadi bojo Patih malah kaya ngono si Tanjung. Kang Mas kula niku tresna sangat kali panjenengan. Dereng nate kula niku Aku wis tumindak ngomong kowe sedeng aja Kang Mas. demok-demok aku ora kuat. Ya balesen ndang. Aku ya enak nek ngono. Kula niku tresna sangat Tanjung. kali panjenengan lho Kang Mas. Jenengan mboten percaya. Kok sik takok-takok e. Si Tanjung. Apa sing tak gawa iki? Tabuh. Etok-etoke keris. Oh, etok. Tabuhe bapak-bapake ya pirsa nek tabuh. Kang Mas, Tanjung. kula niku tresna sangat kali panjenengan. Lah kok Dereng takon nate. iki makami Kosek Mas. Aku loro ya Mas. si Tanjung. Apa sing tak gawa iki si Tanjung? Keris Kang Mas. Keris iki bakal tak sudukke ana saliramu. Mergo kowe wis tumindak sedeng si Kang Tanjung. Mas kula niku tresna sangat kali panjenengan. Dereng nate kula niku tumindak sedeng. Kowe Kang mau Mas. ngelamisan si Tanjung. Saestu Kowe mau Kang Mas. ngelamis. Jenengan mboten percaya. Kowe ngelamis. Ya alon-alon aja aja tenanan. Nesu. Kok nesu. Oh, banter pit. Si Tanjung. Kang Mas. Sadurunge tak pateni kowe njaluk penjalukan apa si Tanjung? Kang Mas kula niku tresna sangat kali panjenengan. Kula lila panjenengan pejahi Kang Mas. Yo, Nanging sakwise kula panjenengan pejahi, umpami rah kula mangke anggondo wangi menika ateges kula dereng nate tumindak yen sedeng. getihmu ambune wangi kowe ora tumindak sedeng. Ananging saupami rah kula mangke anggondo bacin ateges menika kula tumindak kados mekaten Kang Mas. Yo. Bakal tak buktekke apa sing dadi omonganmu Saiki kawulaku kabeh. Padha seksenono. Lagi bengi iki wong lanang sing tegel mateni bojone dhewe. Patih Sida paksa. Mergo si Tanjung wis tumindak Sesek, Mas. sedeng. Ning aku milih entuk. Piye? Arep dipateni mupeng ae. Milih Ini nggon. wis siap kok ngene kok. Ya milih nggon. Yo tak piye ndi? Kan. Mari paten kok tak golek nggon. Oh, mriki. Heeh. Si Tanjung. Walik Sumidi entuk vitamin. Ayo. Iki bojoku lho, Le. Iki dadak aku mati ya. Dadak wis mati. Oh, lah, iki dadak aku mati lho. Mas. Ya mati aku iki. Wah, iki engko
kacang sak panenan tek iki. Sri Tanjung. Aku arep mbuktekke apa sing dadi omonganmu Sri Tanjung. Punapa to Sri Tanjung. Ketemu ambune wangi Sri Tanjung. Ateges kaya ratu mindah setting Sri Tanjung. Sri Tanjung. Aku njaluk pangapura karo kowe Sri Tanjung. Kowe kok malah gemblok karo Lek Sumidi. Lek Sumidi ya gelem kok. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Aku sing luput Sri Tanjung. Sri Tanjung. Uripa meneh Sri Tanjung. Urip meneh. Urip meneh. Lagi nek ora gelem dicoloti mah. Sri Tanjung. Yen pancen ngono, aku kudu nusul kowe Sri Tanjung. Aku ya pengen tekone pati Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Aku melu kowe Sri Tanjung. Dan mati ya. Aku mati ora apa-apa aku karo Lek Sumidi. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Piye? Aku arep bunuh diri iki mbok ganduli. Oh, malah. Lah kok malah gemblok, Wah, aku Mak. ganti karo Lek Sumidi kok piye ta? Jare mati. Ya tok men kok. Tok men gak mati kok. Pun Lek. Pun. Wis alhamdulillah wis rampung. Iya. Praken Sri Tanjung iki. Iki kan intine ngene. Wong Nggih. bobojoan ayam tentrem ning diobong wong. Heeh. Diobong wong dikandani bojomu ngene terus sing lanange percaya ngantek nesu nang sing wedok. Heeh. Mulai iki iso nggo contoh wong omah-omah aja sok gampang nampa rembuke wong jaba sing Iya. ora iso dipertanggungjawab. Ngeten niku lho Lek Sumidi.